kepareng matur kawula minangka sulih ingkang ngandhang dipta inggih menika Ibu Riyanti Saptoribu. Ananging saderengipun kala matur langkung rumiyin monggo sinaosa kados pundi kawontenanipun kula dherekaken muji syukur dumateng Gusti Ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat hidayah inayahipun dumateng kita sedaya saengga ing wekdal menika saged kempal wonten ing mriki papan kanthi niat badhe asung bela sungkawa dumateng keluarga Ibu Riyanti Saptoribu. Uhu kakirmatan saking keluarga agung almarhum Bapak Bambang Priyono bin Jumari Alimurti. Menika saged kangge nasihat dumateng kula lan panjenengan sedaya. Bila panjenenganipun Bapak Bambang Priyono bin Jumari Alimurti menika makhlukipun Gusti Allah. Sami kalih kula lan panjenengan sedaya. Derajatipun sami menungso padha. Akhirul kalam aku qouli hadza wastaghfirullahirrahmanirrahim wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. La ilaha illallah. Love has so many beautiful faces, share life and sharing days. My love, it had so many empty spaces. I'm sharing a memory now. I hope that's how it stays. Now deep inside love, I'm still breathing. She is holding my heart in her hand. I'm the closest I've been to believing this could be love forever. All throughout my life, the reasons I've demanded, but how can I reason with the reason I'm a man? Kembang. Gini, Pak.
In an hour I'm cold, cold as stone. Alhamdulillah, Al-Fatihah.